iso lali. Oh isih. Oh isih. Alah penake. Asik. Nah. Hey. Lah. Wes. Rumangsa. Diumbar-umbar kok nyolot ndadi. Ya to Mas Mondol. Nyoy, Sepet-sepet sawune entah. dimpet saya ora betah. Ngenyek karo Mas Mondol. Ngenyek karo aku e. Mas ya to ala tanpa rupa. Ibarate kaya tunggak diudeng-udengi, Andol ya. Gak e. Kono Ben wedi. Oh, aja kaya ngono Mas. so kaya ngono Mas. Pas kowe brewok jenggoten dikira aku wedi. Peh kowe brewok jenggoten mbok kira aku wedi. Paling kondangmu siarne apa? Paling kondangmu siarne apa? Siarno TV, TV lokal, siarno radio. radio bosok. Aku ki lho, Aku lho, siarno masjid. innalillahi. Kaya nyarne wong mati siarne masjid. Ora apa-apa dhek ben wedi. Aja kaya ngono Mas. Aja kaya ngono Mas. Kaya ganteng-ganteng dhewe. Kaya ganteng-ganteng dhewe. Modelmu, Delmu lho, mandak rupaku kaya tungkakmu. mandak rupaku tungkakmu. Lho balik. Tungkakmu kaya rupaku. Tungkakmu kaya rupaku padha ae. Ora apa-apa penting wedi. Aja mbok baleni. Aja mbok baleni. Roti. Lemben-lemben. Saiki. Biyen-biyen. Tinggine munggah ben. Gemantine ra kaya biyen. Tenonge dilumahne. Ngomongnya digenahne. Duren cangkokan. Leren rokokan. Apa wis dikeki rokoke? Urung. Padha no. Nyemoni model kene mandura kowe. Mundura. Lah iya. Wilujeng dalu Mas Kangko. Wis sing dalu cak dong. Wah kawilujengan katentreman lan kabahagiaan mugia tansah kajiwa kasarira sedaya warga dusun Sumbersari. Sumbersari. Hebat luar biasa gumun setahun jembleng serendek. Sing dinggumuni perkara apa, Mas? Mung atase sak dusun berdiri dari 6 RT kakane 300 swidak jumlah penduduk 935 kuwi ae rondone 120. Wah. Kok sampean kok kaya tukang sesus penduduk? Hafal kula kalih daerah mriki Pak. Apa ya? Sampean. Tapi kenyataane ngawontenaken bersih dusun hebat luar biasa ora kalah karo daerah liya. Betul, ora kalah karo desa-desa liya. Nggih, mung sak dusun. Sak dusun. Tinggal ya. Kali ya. Lagi kerasa aku nek kali. Lah. Nih hebate panitia kali disulap dadi panggung sing megah lan hebate kaya ngene. Disulap dados panggung ingkang megah kados mekaten niki nek mboten budidayane para panitia mboten saged Pak. Nggih. Kami tuane panjenengane Pak Agung Wahyudi. Betul. Terus sponsore Pak Joni Broto Sejati. Betul. Sing dadi dewan Pak Budiono. Betul. Terus enek RT sing paling kuwereng nek nagih Sapa? jas umuk niku lho. Belah kuwi nek no wagih kereng ra umum Mas niku. Sapa RT sapa? Jas umuk niku wah dan tapi nek mboten wonten pambudidayane tiang-tiang niku mboten saged kelampahan kados dalu punika. Oh iya kudu dikerengi kudu ditegasi. Kudu dikerengi. Heeh. Ngrawuhke panjenengane paling ora 75. Urung horeke iki minimal 50. Urung liya-liyane nyatane merantasi gawe niki nek mboten dusun sing hebat mboten mungkin. Nggih, betul. Wargane jenengan pirsani. Lah nggih ta. Guyub rukun. Betul. Ora tau gegeran, ora tau tukar padu. Beda karo daerah kono-kono ki sok karo tangga ora gelem nyapa. Karo dulur ora gelem akur.
Tanggane tuku kulkas atine panas, tanggane tuku kalung atine bingung, tanggane tuku gelang atine melang-melang, tanggane tuku ceret lho mencret. Saking ora guyupe karo rukun. Ora gelem rukun karo para warga, tapi warga masyarakat mriki menjadi tolak ukur di Kabupaten Nganjuk bahkan Jawa Timur untuk kekompakan dan keguyup kerukunan. Tepuk tangan untuk Sumber Sari yang hebat. Wah. Panitia ngrawuhke panjenengan. Nggih. Komplit sak dwija laras. Betul. Kula ugi mekaten. Nggih. Malah kepara kala wau Pak Wagung sampeyan mboten pirsa ta? Nggih. Sore udan riwis-riwis kados ngoten. Nggih. Njenengan minggah panggung terang seketika. Terang. Gak ngerti sebabe ta? Sebabe napa, Mas? Kon gawakno dagelan sing rupane kaya cok bakal. Lah niki lho. Mulane menika lho. Cok bakal. Fungsine kathah. Fungsine kathah. Nggih, nerang udan barang lho. Iso ta? Sirahe mawon kan kados takir pluntang. Apa? Cok bakal iki ndoke siji kok. Lah ndokmu Loro. ya keceken sitok to kok iso. Yo iman-iman kok. Sumber Sari hebat. Hebat. Kami tuane panjenengane Pak Agung Wahyudi. Heeh. Asma Kinarya Japa. Agung. Agung iki tegese gedhe napane, gedhe rezekine. Betul. Ingkang tumiba wonten ing dusun Sumber Sari muga-muga kabeh para warga diparingi panjang umur, akeh rezekine. Allahumma Amin. niku Agung. Agung. Wahyu tegese panjenengane sampun menerima wahyu pemimpin utawa wahyu pamomong boten seorang penguasa. Ora dadi panguwasa sing ngendelke kekuasaane, tapi beliau sebagai seorang pamong sing momong karo para wargane. Betul. Wahyu di mana bumiku pijak, di situ langitku junjung, tumpah darah Sumber Sari akan selalu dijalankan, akan selalu dibangun untuk ke depan lebih maju. Hebat. Wah, kami tuwa nggen kula, Pak. Kami tuwamu piye? Jenenge tak artekne ngene iki mudhun diamplopi sak yuta kula, Wah. Oh, neng nggonmu. Nggon kula. Lah nang kene? Ya mbuh ki engko model. Melu usil ta. Omong to. Lek jane duwe cangkem ora ta bocah iki kok. Iso omong apa ora bocah iki kok iso. Wong ya wis mbok omongno kabeh no. Lah minimal kan ya kowe iki ya nuwun sewu nggih Pak Kakak. Piye Mas Do? Awakmu kan seniman dagelan. Lho dereng pirsa panjenengan. Piye to? Mas ya to kados ngeten iki. Wah menungso dudu lumrahe menungso. Heeh. Akekmu lho. Oh iya sorry. Akeh diwalik. Akeh diwalik ngono tok. Iki menungso dudu lumrahe menungso nadyan to ala tanpa rupa. Niki trahing kesuma rembesing madu tedhaing andana warih mijiling amara tapa mboten trahe wong pidak pejaraan. Ya ngono apa Pendol? Gak i. Alah iya. Iya. Muni ya iya. Mbok iya to lho gen seneng kuwi sing ngelem. Aku ben seneng. Wong sing diomong apa wae aku ora mudeng lho. Kowe iki butuhe meneng wae, kowe iki tak gaekne kata-kata sing apik. Terang kusuma rembes Darah biru. Lah sampean ngasta dalange paling ngarep cuman Ki Anom Dwija Kangka. Iya. Kula paling mung Cak Yuda. Cak Yuda. Mondol niku ngarep RM. Wah, Raden Mas. Remukan menungso. Ya Mas ya. Dadi rai kuwi ajur kabeh. Tapi jangan patah semangat. Mas ya to niki kados ngeten. Sivitas Akademika, sekolahe Mas. Sekolahe dhuwur. S1 paling sampean. Aku cuma S1 ya. Sarjana seni. Niki titele IR. Wah, insinyur Idrokok ya Mas ya. Sales, Pak. Sales. Wong kok pasrah. Wong kuwi kudu sombong Mas. Wong kuwi kudu umuk, aja sungkan golek pengalaman, aja lumuh golek kaweruh. Di Desun Sumber Sari iki apa yang mau kamu tunjukkan? Kowe adoh-adoh saka Ngawi. Ngawi tekan. Seniman kondang adoh-adoh saka Ngawi. Minimal kowe arep ninggali apa kanggo warga dusun kene? Pangan dhewe renek tinggalne wong kene. Lho, pangan dhewe renek tinggalne wong kene. enggak maksudnya warga dusun Sumber Sari iki ben piye ngono lho. Ki ben ngono ae. Alah. Kiri jak omong nek angel dak do. Genahna dak do. Ngene lho. Iki tangkap adoh-adoh kok Ngawi tekan kene kok. Awakmu kan ditimbali panitia. Ngene. Saka Ngawi tekan kene, kowe iki arep ngowehi apa? Wong dipangan dhewe renek diwehne wong kene. Kula niki melarat lho. Piye to sak do? Iki dijak omong nek angel. Dusun kene iki lho ben piye? Ben ngono ae.
Enggak karepku ben maju ki lho dikapakne. Disuruh. Lah. Maksudnya ini lho. Iki panggung iki gen iso moncar meriah no dikapake. Lho ya padha bengok-bengok kabeh ben meriah. Ben murup. Ben murup. Joki bensin terus diobong. Murup iki. Suwe-suwe tak. Oh, mare nggih nuwun sewu wong uteke. Oh, kopong. Kopong ya. Nggih ora enek isine blas lho. Lho. Ora enek ta Mas Lon. Kok usah ora enek ta. Iso kaya kambil kopior. Uang kok minimal nuwun sewu ngene bersih dusun iki paling ora kan ngresiki dusune, ngresiki jiwane, lahir lan batine supaya ora ana suker sakit. Iya. Lah dusune ben resik iki dikapakne. Didol. Wah resik wis kabeh resik ngono didol. Tukang son ora enek kabel lecet ta. Monggo apa? Nyetrum cangkemmu lho. Kok iso marai emosi. Oh kok ora didol ngono ora. Dusune ben resik iki paling tidak kan kamu punya resep supaya dusune resik. supaya dusune resik. Iya, gampang Mas. Carane Disapu. lho, iya kabeh ki ya disapu ki wis paham nek disapu ki resik. Maksud iki disapu kok ora disapon dikeluti wi ora. Lah Karepe sapu kuwi ada 4 huruf. enek maknane. Enak maknane. Sapu terdiri dari 4 huruf. S A P U. nek diwaca Sapu. huruf yang pertama adalah S. artinya S. Adem. Aduh, bocah iki kok iso swamplek. Nyapa lho iki nesu? S iki lho, ya es batu ya es lilin. Keadem ora? Adem lah iya. Lah iya aku Maksudnya kaya Cak Doke mau wahyu ki wahyu ning pangeran. Lah. Iki dikaya ngapa ngrukupi marang bumi kelahiran ngono lho maksudnya nek artine. Lah ngono lho, kok es adem iki gak maksudnya es iki kan singkatan to, Ndang. Singkatan. Lah iya. Lah kepanjangane es ki apa? Arti sing kaya awakmu ngomong. Iya to, bundul cengah kowe iki. S. Artinya S. Sabar. Weh. Jadi seorang pemimpin kudu duwe jiwa sabar. Inauloha Ma'asobirin. wong sabar. Ditresnani Gusti Allah. Sebagai seorang pemimpin kudu sing Sabar. Sing masyarakat sakmono bae iki penjaluke maneka warna. Jadi kudu sing sabar, akeh sing kritik sabar. Iya. Ngomong-ngomong masalah sabar. iya Mas. Antarane aku karo kowe. Mas wale. Kangko. Wale Antarane aku karo kowe. Lah ngono lho. Oh iya. Weh. Antarane aku karo kowe. karo Mas Kangko. Karo Mas Kangko. Wong telu iki sing paling sabar. Aku. Rupamu kaya petelot 2B. Loh, kok sabar lho. Asmane Anom Dwijo Kangko lho. Dwijo Kangko kuwi turunane Puntadewa Mas. Betul, nom-nomane Puntadewa. Nomane Puntadewa getih putih wong sing paling sabar. Kok paling sabar kowe iki lho. Mas Kangko sabar. Sabar. Tak tekokane. Iya jajal. Mas Kangko, Piye Mas Mondol? bojone sampean digodha wong sampean nesu ora? Nesu lho. Ora sabar. Lho jenenge bojo kok. Bojo lho Mas. Paribasane sedumuk. Apa? Sedumuk bathuk sing nyari bumi. Aja kok digodha. Bojo iki sawang wong liya. Wong lanang atine panas. Nesu. Ora sabar. Kowe Apa? bojomu digonceng sepeda motor wong gawe ning hotel. Kowe nesu ora? Alah tak rewangi rawe-rawe rantas mulang wong garwa sigarane nyawa kok digawa ning hotel ya nesu aku. Berarti ora sabar. Bojone sampean digawa wong seminggu ra mulih nesu ora? Lah bacok tak goleki. Ora sabar berarti. Wong kowe barang ya ora sabar. Lah saiki nek tak walik nuwun sewu. Waliun. Bojomu nek digodha wong Ora nesu aku. gawa ning hotel Ora nesu sabar kok. seminggu ra mulih Mas. Ora nesu aku sabar. Lah kok iso? Wis pegatan kok. Jangkrik. Amin. Hei, Pegatane dokon ngarep. kata kok ngarep piye wong Rabine rabine wong kaya tenan lho modelmu tak amini ngono ae. ora guyon. Bojone yo wedi ta. Kuwi nggone bab Sabar. sing nomor 2 mau hurufe A. artinya A. Amanah. Weh bocah iki Jadi seorang pemimpin kuwi kudu sing amanah. Amanah kuwi kepercayaan dari masyarakat. Kudu dijalankan sebenar-benarnya.
padha karo bengi iki ngenekne bersih dusun utawa sedekah bumi judule wae sedekah kowe sapa sing gelem sedekah ora roboh malah bakoh ora melarat malah kuat ora rugi malah bathi tuna satak bathi sanak niki lho wong paham ngene lho jane ya aku mbok ya iya wong sing gelem sedekah kuwi ora roboh malah bakoh ora melarat malah kuat ora rugi malah bathi tuna satak bathi sanak. Mula wong Sumbersari mriki paham Mas Kangko. Nggih. Bondo niku lak titipane pangeran, titipane Gusti Allah. Nggih ta? Kuwi sing kudu dipenehke marang sapa sing berhak nampa disedekahke sapa sing berhak nampa kuwi hebat. Bondo titipane pangeran, titipane Gusti Allah. Terus disedekahke diwenehke marang sapa sing berhak nampa. Goblok kowe berarti. Wong dititipi bondo donya kok malah mbok wewehno wong akeh. Bondo ming titipan kuwi kon ngopeni. Misale engko nek sak wayah-wayah Gusti Allah takon, "Do, bondo sing tak titipne kowe mbok kae ndi?" "Pun kula weh-wehno wong akeh." "Ayo ijoli, arep mbok ijoli nganggo apa?" Ora lek jane melok aliran ndi to bocah iki kok angel jakno. Bondo titipan kok. Lah iya disedekahke diwenehke marang sapa sing berhak napa? Diopeni. Nek sak wayah sing duwe takon kuwi jek enek nang kono karek ngewehno. Misale ngene. Ya, awakmu titip sepeda motor bakal mbok tak jupuk wong aku titip. Titip helm mbok jupuk ora? Tak jupuk aku titip. Padha karo kuwi Gusti Allah ki nitipne bondo donya kuwi kon ngopeni engko bakal dijaluk meneh. Nek jeneng kono ora mbok wewehno akeh ditake. Do bondo sing tak wene kowe kan endi? Niku lho karek jimuk menak. Kok mbok wewehno wong akeh. Ora lho iki Gusti Allah padane karo maratuwane iki lho piye to iki? Iki pangeran sing maha kuasa sing gelar jagat iki maha welas maha asih maha rahman maha rahim tur meneh Gusti Allah ngono ora sare. Lah nek Gusti Allah sare sing wani nggugah sapa? Iki bocah piye iki ya Allah Gusti ngeten iki lho Mas kadang-kadang mboten nyambung jak omong-omongan. Kowe iki jane paham wong sedekah apa ora? Paham. Nek tak jelasne. Wong sing sedekah kuwi oleh rahmat titik. Wong sedekah oleh rahmat. Ya. Wis sedekah apa ora? Ora. Sing sedekah bojoku. Berarti sing oleh rahmat bojomu. Lah kowe berarti nyedakne aku pegatan karo bojoku. Lah kok iso? Arep mbok entukno rahmat? Iya iki. Wong sedekah oleh rahmat. Ya. Wis sedekah apa ora? Ora. Sing sedekah bojoku. Lah iya sing oleh rahmat bojomu. Kowe nyedakne aku pegatan karo bojoku. Arep mbok entukno rahmat? Maksudnya wahyu. Lah malah dikeroyok loro rahmat karo wahyu. Sik ngene lho. Aku tak melu ya. Nggih. Entuk nugroho. Lah malah dikeroyok telu. Nggih, malah keroyok telu lho. Rahmat, wahyu, nugroho. Oleh slamet. Lah malah papat ngleput no bojoku. Keroyok papat. Gak ngene lho bojomu saiki nang ndi? Ning omah. Cek urip. Cek tekan omah tulung bacok endase ya le ya. Wah, nesu iki lho. Wong kok iso diomongi kok kowe iki jane paham rahmat ora? Ya paham. Rahmat sapa? Rahmat bakul mie ayam. Alah. Rahmat ki kawelasane pangeran, welas asih pangeran. Oh, tanggit anu rahmat bakul mie ayam. Kuwi ning gone bab amanah. Amanah. Yang berikutnya P. Pinter. Jadi seorang pemimpin kudu sing pinter, aja nganti bodoh. Iya. Mongko wong bodoh kuwi dadi pangane wong pinter. Iya, Mas. Contone kaya bojoku, goblok bodoh. Lah terus Mendino tak pangan. Alah. Bocah rupane kaya nyambik. Pangan bojo. Memang seorang pemimpin itu dituntut harus cerdas, dituntut harus pinter. Contohnya kaya Pak Kami tua ya cerdas ya pinter. Contohnya kaya Mas Dalang Kangko sebagai seorang pemimpin ya kudu cerdas ya kudu pinter. Pak Lurah ya kepareng rawuh bengi iki. Nah, Pak Bambang Pak Lurah ya kepareng rawuh. Oh iya. Mas Kangko pinter. Dalang ya pinter ke pemimpin dalang iki ngudal piwulang kok. Urung mesti nek dalang iki mesti pinter urung mesti. Lho kok nyepelekne. Wong kok senengane. Iki suwi ra petuk omonganmu, Jo. Kowe iki rupamu elek lho, Dal. Lho, nyapa? Omonganmu kok nyelekit iki lho. Sing eleke rupamu tok ya aja omonganmu. Lho, Mas Kangko kok mbok lokne ora pinter iki lho. Urung mesti nek dalang iki pinter urung mesti. Iso dites. Jasa tak tese. Tes. Perdana Menteri Vietnam sapa? Ora telek pitik, telek lencong. Nah, sampean niku kula bedheki apa-apa ora apal, nek telek kok apal. Berarti sing sampean pikir bendino niku telek. Berarti niku sampean dalang telek. Do, tulung aku, Do. Alah. Oh alah, lek telek. Kowe aja menjatuhkan lho. Pisan kas kowe tak elekne
pisan kas kowe tak kandhani. Kok ngisor aku lak wis mekas karo kowe to. Ngomong sak omong iku kudu sing ati-ati. Aku sebagai kanca Belanon aku to. tak belani Mas. Somben Juli awake dhewe ning Lampung bebarengan nah lho. Rasa dijak kowe nek Rasa dijak. Aku dipil Pak Lurah dhewe kok. Saiki kowe ngomong nek Mas Kangkong kowe sing dipikir Telek. wis sok kulino-kuliner. Kulino no. Wis sok kulino jajan. Kulino. Nganjuk ki panganan akeh. Ya, Wis tau mangan bakso, tahu. tau mangan soto. Tahu. Bakso karo soto enak ndi Mas? Loh, enak soto. Sebab tahu mangan soto, tahu mangan bakso iso bedakno rasane. mie ayam karo rawon enak ndi Mas? Enak rawon. Sebab Tahu mangan rawon, tahu mangan mie ayam iso bedakno rasane. lah nek pecel karo telek. Loh, enak pecel. Sebab Tahu mangan pecel, tahu Loh, tahu mangan. Tahu mangan telek. Aku mek tak pikir tok. Dipikir. Kowe mau pangan lho telek mau. malah mbok pangan. Nyapo aku kok malah goblok kok. Kowe iki memang goblok, kowe iki memang goblok. Kok nyapo? Rawon karo soto enak ndi? Enak rawon. Sebab Tahu mangan rawon, tahu mangan soto. sate karo bakso. Enak sate. Sebab Tahu mangan sate, tahu mangan bakso. lah nek pecel karo telek. Enak pecel. Sebab Tahu mangan pecel, tahu mangan telek. Ya ya ya. iya berat. Aku mau tak pikir tok kowe mau pangan lho. Biasane mbok godhog apa mbok goreng? Yo takum. Takum 3 dina nek wis medhok agak tak pangan. Mulane wong iki pertanyaanmu aja menjebak ngono kuwi. Kuwi nek gone bab apa mau? Bab Kepinteran. Pinter. Sing terakhir hurufe U. artinya Ulet. weh. Jadi seorang pemimpin kudu sing ulet. Iso golek anggaran sing saka kono nggo bangun kono, golek anggaran sing saka kono nggo bangun kono. Kudu ulet supaya dusune Maju. supaya dusune berkembang. Mulane di samping resep sapu mau apa ana resep-resep liyane Mas? akeh no Mas. Contone Misale kanggo masyarakat kene kuwi cukup nganggo ABC. kuwi apa? Nyapu wong kene mbok kei baterai karo kecap lho nggo ngecroti matamu lho ya. Lho, Mas, ABC kuwi enak artine kabeh padha karo sapu mau. A yang pertama, A. Antara pimpinan dan bawahan tetap menyatu bergotong royong untuk memajukan dusunnya. dan tenan bocah iki jan nyolong. Sing dhuwur karo sing ngisor bersatu. Nyolong kethek kowe iki. Gak sok nyolong marmut barang. Kuwi lho Pak. B. Bareng-bareng majokne dusune. Mas keseripet Iso bareng-bareng ya. Bareng-bareng majokne dusune supaya maju berkembang lebih hebat. Ya. C. Cukup dengan rapat bermusyawarah akhirnya mendapat mufakat. Cangkem kaya WC nek apik men. Jumbleng. Ora oleh nesu wong kuwi jare ngomong kandha awakmu ki nek sabar. Nek kene iki aja mung awakmu pinter ngomong lho. Kowe sebagai seorang seniman tunjukkanlah kemampuanmu sebagai seorang seniman. Pentatonis, diatonis, tradisi dan modern, gamelan ada musik, pesinden sakmene akeh. Umpama diwenangake milih, coba endi sing mbok pilih? Iki. Aja ta. Yo Kene lho, kene wates kene ae. kene wates kene. Iya. Iki. Kagungane Pak Dalang. Oh niki anu kendaraane sampean to? Lah. Iso kendaraan. Iki kagungane Pak Dalang ya sing iki sik iki lho kengko budhe. Ana pasik pandi kena. Iki. Apa Wiwi pun napa niku? Wiwi. Mbak Wiwi. Mbak Retno, Mbak Wiwi, Mbak Mayang, Mbak Okva, Mbak Hana. Sing dinyang wis. Iki kira-kira selera. Sing iki lho. Iki lho. Apik. Oh apik. Heeh. Yeh, tenan iso rupane kaya buke cah-cah. Bojone Rupane ki sapa? Kaya buke cah-cah. Lah alah rupamu kaya marmut. Diaturi anu nggih jumeneng. Nggih sumeneng mboten napa-napa. Oke. Ya. Disupati ya, Pak. Siap. Supati cara Bali, so. Ayo. Oke. Mari berdiri, yo. Opa Liga, yo. Anu ngedal.